Nom. Lah coba jangan ori sak bonggole sak barongane. Gelem ora? Cek. Aku ora nyokrok kabeh ning lambe. Monyor tenan ku. Oh, kabeh iki enak sing enom, Pak. Dadi nggon-nggonan ya. Nggon-nggonan. Jangan disamaratakan. Jangan disamaratakan. Jangan pilih kasih nom tuwek. Yo. Hey. Hota, no. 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 Yo. Wah, tak izin. Tiar. Aduh. Sembah nuwun. Nata ampekan. Ijih bapakku. Nggih. Wilujeng dalu Mas Gareng. Dalu Mak Cange Mbak Limbuk. Nggih. Bapakku cintaku sayangku. Alah. Alhamdulillah panggih malih. Dipertemukan kembali. Panggih malih. Nggih. Dalu niki langkung seger, langkung gayeng. Nggih. Penonton melimpah ruah Nggih. luar biasa. Luar biasa. Wonten dalemipun Pak Bayu ingkang mengkugati. Inggih leres Mas. Hebat. Pak Bayu luar biasa. Luar biasa. Gawe pengeram-eram Pak Bayu wonten jiwan mriki. Lah nggih to. Nggih to. Penonton kok kaya ngene akeh. Nggih. Jan mongko hiburane pun kawit 3 dina wingi kabare Pak. Nggih. Duwe gawe nganti 3 dina. Kepara malah 4 dina ya Mas. Jumat wingi nggih. Nggih. Iki wong apa to Pak Bayu ki kok sugih. Ya Allah. Bot-bote nggone luri budaya kok Mas. Netake putrane utawi ngitanke. Nggih.
petang dina duwe gawe. Nggih. Hiburane ya petang dina berturut-turut. Berturut-turut siang malam. Iki wong apa Pak Bayu iki? Sugih tenan ngene iki. Ya Allah, kok iso persis kaya kula netake anak kula niku hiburane nggih petang dina, Pak. Tenane? Nggih. Weh, Ning senes wayangan. lah napa niku, Mas? Wong main ceki, Pak. Walah, alah. Golek cuk-cuke dilumpukke akhirnya nanggap wayang. Luar biasa. Weh, cara jiwan mriki pun boten wonten kok, Mas. Boten wonten wong Boten wonten. Klebu larangan agama, larangane apa marentah. Nggih. Niku riyen nggen kula dhewe kok, Pak, luar biasa. Mriki piyai agamis. Cek. Agamis nggih, budaya nggih. Nggih. Lire agamane ya kuat, ning budaya tradisi ya tetep tumbuh kembang wonten mriki. Nggih. Tegese masyarakat yang hebat, nengenke budayane lan uga nengenke agamane. Tepuk tangan kangge warga masyarakat semuanya. Hebat elok. Penonton kok kaya ngene kae, mergo ya siji ana Mbak Niken Salindri. Nggih. Wong angka loro dalange dalang kondang Ki Alex Sabdo Utomo. Wah, luar biasa. Luar biasa. Nggih, penonton kaya ngene kae iki ndadekke semangat sing nyambut gawe, Pak. Nggih, Mas, leres. Tenan, penonton kuwebak bleng ngeten iki umpama kula dalange wayangan kula barke sesuk jam 11 awan ngeten. Sangke semangate. Semangat tenan. Yo. Kanca-kanca yo mulih sinden mulih karek Pak Alek dhewe nang kene angung-angung teko jam 11 awan. Lah dene kaya wong kocluk. Lah nggone sedulur to? Oh nggih. Pak Bayu sedulur to? Sedulur kula. Lah dalah sedulur kok. Ya ampun, wong kok sugih men kaya ngene. Dadi gelo aku, Pak. Lah kok iso? Ngerti ya sing nanggap wong sugih hak kentel rego ngene iki. Nek bola-bali wong ya sedulur kok. Kaya ngendikane pake. Aja meneh kok sampean aku ya nggumun kok. Lah iya. Lah wayangan lak mboten ping pisan to niki. Leres. Nggih. Bapak teng mriki pun ping pinten? Sampun ping kalih, ping 3 niki teng napa teng latar mriki. Ping 3 niki. Lagi ping 3 niki. Nggih. Lho, pripun? Nawi kula mboten umuk. Nggih. Kula wonten mriki leladi nggene Mas Bayu niku sampun kaping pisan niki, Pak. Dadi walah, tak kira oleh ngitung iki tak kira pirang-pirang. Pisan iki ning rasane kaya wis manjing sing dadi sedulur. Manjing seduluran. Nggih. Ngoten, Pak. Tanpa paseduluran ora ana kamulyan, Mas. Leres. Kados ngendikane Bapak wau. Pak Bayu kuwi musuh siji kakean. Nggih. Neng nek sedulur 10.000 isih kurang lah. Sing kurang, nggih. Kula digelarke tata cara kitanan nanggap wayang, betek-betek mau golek sedulur Mas Bayu. Kula niku nggih ngoten, Pak. Rene ya gur golek sedulur. Tenane, duit ngomah wis kintalan, Pak. Dadi nyambut gawe jenengan ikhlas lahir batin. Ikhlas. Tenan, Mas. Upama mboten disangoni. Alah wanita kak demit kene ora masalah. Nggih. Dipun sesane nggih, Lur. Nggih. Mas Gareng Trala mangke mboten bayaran. Ora masalah. Lho, wong wis dilunasi kok santai. Oh, coba nek aku ora ngene keterangane wong aku wis dilunasi kok. Ternyata Pak Bayu, Pak Alek iki nunggal dadi siji piyayi sing tanggung jawab. Nggih, Mas. Wah, lagi telepon langsung lunas. Dadi wong ini ki mangke kula ya mong assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nggih ngaten kok pripun. Oh, duit ki mong sarono. Nggih, Mas. Sing baku nggih pas seduluran. Nggih, leres. Slogan kula kalih Mas Bayu kok padha niat atine. Lho, musuh siji kakean gitu, sedulur 2.000 10.000 isih kurang. Nek golek musuh ora tekan kene, nggen kula ngomah wis cemepak. Kok iso? Mara tuwa turu duya indase dadi musuh Pak niku, Pak. Oke. Sing penting seduluran. Sing penting seduluran. Tambah sedulur wonten ing Jiwan. Nggih, wonten ing Jiwan Madiun. Madiun mriki. Desa Ngetrep. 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 Alon-alon omongan karo kowe kok angel. Angel rasa digarap. Alon-alon wae. Alon-alon. Nggih. Ngetrep. Ngetrep wis langsung sing niki lho aja diomong-omongke to Mas isin. Kula ki njunjung pake lho. Wong kula ki ya nyekseni. Kula ki dadi anake Pak iki wis kawit puluhan tahun, puluhan tahun mlebu Jawa Timur mergo sing gawa kula lho. 20 tahun punjul kula nggih dadi anake Pak urung tau krungu kok Pak Alek demenan urung tau krungu. Lah lho iki lho sosok sekine iki sesine. Sangke perimpene kok.
Wah. Piye omonganmu iki lho? Bojoku melu lho. Primpen sing ngopeni ati. Jogowati. Lho, Jogomoto. Nggih. Jogo Pakarti. Oh, lah nek dalang ki ora kurang, Pak, jenenge godaan. Oh, nggih. Dagelan ya ngono uga. Oh, nggih. Ngendikane Pak Ustadz lak pun cetha. Pripun? Apabila kamu keluar rumah di jalan kamu melihat wanita cantik, Nggih. maka segera pulang dan tataplah istrimu. Insya Allah selamat keluargamu. Lah ngoten to. Kula nggih ngoten, Pak. Teng dalan gede ketemu wong wedok ayu, wah, kula tergoda iman kula terus mulih. Mulih, Mas. Mulih. Nata bojo. Nyawang bojo kula ternyata bener ngendikane Pak Ustadz. Pripun niku? Ayu sing neng dalan, Pak, bener tenan. Walah. Wah, ning ayu ki lak mung nggon tata njaba. Nggih, nggih. Nek ayu ati ki mung bojone dhewe sing ngerti. Nggih, nggih. Dongane kangge Mas Allah. Mas Krisna. Mas Krisna. Nggih. Muga-muga dadi bocah sing soleh. Nggih. Bekti ngabekti marang wong tuwa, agama, nusa lan bangsa. Amin. Tak kudang dadya taruna ingkang saged ngungkuli bapa. Nah, Lire taruna ngungkuli bapa, sak mulya-mulyane, sak beja-bejane Pak Bayu sok ben bakal luwih mulya, luwih beja Mas Krisna. Allahumma amin. Amin ya rabbal. Berarti anak sampean ya kaya ngono to, Mas? Alhamdulillah. Ya gareng. Nggih pangestunipun nyopet. Ya gareng to, Pak. Ya kepinterane ya kaya sampean. Lho pripun to? Anak kula sing jenenge Wahya. Wahya Nika kelas 6 SD. nggih, sing Wahya. Nika wis tak njaluk gamelan kok, Pak. Nyeni budaya. Budaya wong ya rembesane budaya kok. Iso nabuh, iso ndalang, iso gareng. Tak tukokne gamelan, Pak. Lah terus Kenong siji tok nggo dodol les dungdung. Walah. Ya nut kemampuane, Pak. Nut kemampuan. Sing baku wong tuwa ndonga insyaallah tegese engko iso kabul, iso kanggo napake laku anak-anake. Bener, Mas. Mbak, yen to paring dawuh Mas Gareng ki jan kaya ustad tenan. Kula ki nek ndongakne wong apik, wedene urip kula dhewe muntir, Pak. Tegese luwih becik ndonga apik marang wong liya, pangajap iso balik luwih apik ning awake dhewe. Betul. Ning nek ngucape ki ala ning wong liya, engko nek bakale luwih ala balik ning awake dhewe lak luwih rekoso. Sesuatu yang baik ndang dilakoni, ndang ditindakne nggih to, Mas. Tegese menyegerakan kebaikan. Nggih. Oh, saestu Mas niku. Cocok. Nggih. Jenengan swarga kali neraka pilih pundi, Mas? Swarga. Swarga. Swarga kali neraka? Nggih swarga to, Pak. Wah, kamangka dari ngendikan kecil sekolah agama wis ditajarke. Ya supaya berperilakulah baik supaya nek esuk mben kowe munggah swarga. Tetep gadangane swarga. Sesuatu yang baik ndang dilaksanakan ndang ditindakne nggih to? Betul. Nggih. Jenengan milih swarga. Ya ndang budal. Oh, kepleset aku. Pripun? Kepleset nggon menyegerakan iki mau. Lah dadi sesuatu ki ora kudu kok merungsung. Ora kesusu lho. Nggih. Oh, mati ki kabeh nglakoni. Nggih. Ora entuk wedi. Gelem ditandur ya kudu gelem dipanen. Nggih. Mula tembunge mati hurufe MATI. Tegese makhluk semua yang bernyawa pasti akan meninggal atau mati. Nggih mboten? Nggih. Terus A akan tetapi tidak tahu kapan tiba saat dan waktunya. Betul. Nggih mboten? Nggih. T tidak harus sakit dulu dan tidak harus tua terlebih dahulu. Nggih mboten? Nggih. I iki sing jenenge takdir. Wis cetha. Matio. Wong mati kok iso iki dadi matio to jenenge. Orang rembug nggon mati. Ning rembug ndongakne Mas Bayu. Muga-muga Mas Bayu bar kagungan hajat rezekine tambah ngrembaka. Amin. Ora lokak tambah tebak. Ora kelong bisa gumolong. Insyaallah tahun ngarep tetep syukuran melih. Nanggap dalang Pak Alek. Amin Mas. Sing usulke kula berarti kula katut. Nggih. Ngantek dalang Alek kok sok ben ganti dagelan. Titenono. Janji kula mayang jenengan mesti kula cangke wonten Samarinda ya tak cangke. Cangking. Sesuk jenengan teng pundi, Mas? Sesuk kula ten Kalteng, Pak. Lah kok ora pajak?
anu kula manut wong kula sing ngajak nggih mung dagelan kok Pak dadi urane anggarane mung cukup sithik wis sampean sesuk yo mayang dhewe nggih Pak elok ngangge banget nggih nggih penonton iki sing diantu-antu penonton jutaan iki tiada lain tiada bukan hadirnya sang primadona sang idola nggih nek cara tembunge iki idolane arek-arek utawa idolane cah-cah nah nggih idola genduk Niken Salindri. Nggih. Langkung prayogi kaaturan nggih. Iya monggo. Pak ingkang murba. Nggih. Monggo nduk Niken Salindri kepareng minggah wonten ing panggungan. Yo, Cok. Di sepoti, Cok. Yo. Yeah. Genduk Niken aturan minggah wonten ing panggung paring panglipur iya marami asli mugi berkah Allahumma amin penontonnya pada senang wayang ada di jalan alam insya Allah tadi boleh disambut nganggo mercon Eloke Mbak Niken ngeten iki. lha pripun Niken teko sing awal banser 10. Niken. Bareng kula sing teko ngawal hansip loro do muni malinge kecekel. ya aja meri kok menungso duwe kabejan siji pati loro jodoh telu wayu papat pangkat 5 donya kabeh menungso duwe kabejan betul Mbak Niken munggah sepote lok kembang api jedul meneh kula munggah jego kikirik wau ora masalah rezekine dhewe mangga lho niki genduk sampun wilujeng dalu Sugeng dalu Bapak. Nggih, selamat malam. Selamat malam, derek tepang. Nggih. Kula Niken Salindri saking Kediri nderek ajar nggih, Pak. Nggih. Bilih mengke enten salah klentune kula nyuwun pangapunten. Nggih, ora masalah. Ning karo dalang tuwa lho, Nduk. Nggih, Pak. Jenengan paring asma Pak Alek. Pak Alek. Nggih. Lah kula kinten niku pas ngejeb kula niku to. Niki mengke dalange sinten? Kula ngoten to. Sing gadah damel namine Pak Pak Bayu. Pak Bayu. Nggih. Pak Bayu kan sing ngersakne kula piyambak niku sinten Pak Bayu piyambak. Sinten Pak dalange? Kula ngoten to. Niki namine Mas Alek ngono. Kita lek ganteng enom ngoten to Pak. Kula kinten lho nggih. Kula kinten. Lah terus niki wae kula nggih mriki to Pak. Nggih. Kula lenggah mriki tenan Pak De. Iki tenan aku ora ngapusi iki sumpah demi Allah ceklek glek iki tenan. Kok ceklek glek. Tekese tenanan. Tenanan iki. Aku terus tekone nggone Sela. Iki jenenge Mbak Sela to. Heeh. Iki tenan anu sing nanggap Niken Salindri iki ning kene to aku ngono. Dalange Mas Alek iki to Mbak aku ngono. Iya iki Pak Alek. Oh alah lah tibae jebule wis tuwa. Tak kira lek bayanganku ki sik enom sik bagus ngono. Nggih mboten apa-apa lah. Jenengan kita sik bagus. Aku biyen yo bagus kok. Nggih ning keterak ireng ngoten malih mawon. Enggak masalah. Asline. Ireng-irenge sepur. Akeh sing ngenteni, Pak. Salim riyen. Tepangan riyen lah ngeten kan malih cetha. Mugi-mugi jenengan sehat selalu panjang umurnya. Ampun disuwi, Pak. Ampun disuwi. Ora tak isui. 3 dina ora tak isui. Wangi to, Pak? Wangi. Heeh, jajal wis salaman begitu. Karo sapa? Karo awakmu. Iya, coba to. Lho. Kak. Piye to? Piye? Nak kono genah ambune iki tak. Ambune Niken iki ora iso ilang 7 dina 7 wengi, Pak. Sepi saling. Ning bareng kowe sing saliman nak. Salim sik karo Niken coba. 7 dina 7 bengi iki ora ilang. Coba Pak, mumpung sik anget, Pak. Wangine Casablanca. Iki parfum luar negeri.
negeri. Luar negeri. Original. Salim ya Bu ya. Nah, iki Bu Yati. Loh, fresh care. Ki fresh care apa bal pirik ya Bu iki? Antarane fresh care karo bal pirik. Sudah, masa perkara salim kok yo. Wangi ya. Wis cantik. Nggak boleh gitu. Salim dulu. Alhamdulillah anak kita. Ya wangi jane. Wangi. Loh, kaya apa, Nduk? Kaya apa? Kayak kecing-kecing piye ngono. Iya bener. Bener. Gara-gara bar salaman karo kae mau Nduk dadi. Rumangsamu aku anggap peceren ngono apa piye kok? Ora keringetku karo keringetmu ki dadi siji ngono lho Pak dadi. Oh. Ngoten niku. Oh iya, Kae iki ora tuwek, Nduk. Kae iki siapa sing ngomong tuwek? Kamu lah, lho, Alek ternyata tuwek. Ora, aku ora ngomong tuwek, aku ki ngomong tak kira enom ngono lho. Asline yo enom. Terus Ketok suwek ki Kok suwek tuwek? tuwek kok suwek. urusane oke. Mas Gareng, Nun. aku arep takon karo sampean. Napa dawuh? Nyuwun sewu, jenengan upama pengin jangan, pengin olah-olah. Klopo kae milih sing nom apa sing tuwek? Ya mestine pilih sing Nom. nom to Pak nek dienggo olah-olah. Lah nek diki santen, Dienggo mbot, diki santen. nek santen sing tuwek. Nek Nah. dienggo mbothok sing nom, nek nggo nyanten sing tuwek. Nah, upama gedang kuwi legine kuwi mau nom apa tuwek? Tuwek. Nah, kene ngerti. Ngerti. Berarti sing tuwek Enak. enak, sing nom Ora enak. nah, niken iki nom apa? Tuwek. Nom. Ora enak. Ayo ngene yo. Iya, sampean muni ra enak mbok pangan dhewe. Nggih. Kok iso? Nom ora enak. Ngawur enak lek sing tuwa iki kisut. Apa iya? Sing nom sik energik. Oh. Masa nak tuwek kisut. Nek perumpamaan iku ora iso digawe padha. Oh, Nek ngono. sing mau ki hal buah-buahan, nek genduk niken ki seorang manusia kok. Iya. Oh, yes ngono kuwi lho, Nduk. Dalang nek tuwek ngono kuwi, Nduk. Masa manusia karo buah dipadane ya ora iso. Lek pengen rujak kae ya, Pak. Rujak cingur. Kayak gedange tuwek apa nom? Gedange nom. Lah, nom kan enak lek gedang teh ora nyonyot kabeh. Rujak ya. Jangan bung kae. Heeh. Nampa tuwek. Nom. Nom, lah coba jangan bejelek. ori sak bonggole sak barongane. Gelem ora? Aku Ora ora nyokrok kabeh ning lambe. Ngonyor tenan kok. Oh, kabeh iki enak tetep sing beda. enom, Pak. dadi nggon-nggonan ya. Nggon-nggonan. Jangan disamaratakan. Iya. Jangan disamaratakan. Jangan pilih kasih nom tuwek, kabeh Betul, milihin nom, Pak. Nggih. Menyapa dulu Nduk Niken kalian para pamirsa. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng rawuh, sugeng midhangetaken, sugeng mirsani pagelaran Ringgit Purwa ing dalu menika. Matur sembah nuwun sanget kagem Pak Bayu. Nggih. Sampun menyeluk itu nimbali kula. nimbali kula Nggih. kalian Pak Alek, Nggih. kalian Pade Garangan. Ayo gareng. Nah, aja garangan. Aku nek dilokne garangan nesu aku. Lah kok iso? Aku iki luwak udu garangan kok. Pade gareng. Nek dilokne apa-apa nesu ya. Tralala, semoga sehat selalu panjang umurnya. Genduk niken. Pikantuk rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah ora lokak ning malah kebak. Mugi-mugi seger waras. Amin. Awet leh momong anak putune. Sampeyan ngerti Pak Bayu sing endi? Pak Bayu nika Ayo ndang. ingkang Sing ndi? Ndi, ayo. nika setot jempolku lagi goleki. Nek jempolku mandek lak ya ngono-ngono. Jal, ayo. Pak Bayu. Wis dilunasi lho. Iya Wis iya. dilunasi kok ora ngerti. Nah, iki lho. Kan, mosok sampean pisek to? Ya. Iki lho jempole lagi goleki iki lho, Nduk. Ya. Lah, Terus nika lho, ae wong nika. wis ngene-ngene. Pak Bayu. kok. Jan. Lah, ketok untune tok. Lenggon petengan kaya. Iya petengan. Sehat selalu, Pak E. Amin. Ya, amin. Sehat-sehat selalu. Wah. Nggih, wah, kuwi jenggoten to. Tekon pangibadah kok, Nduk. Betul, betul. Heeh. Heeh. Kuwi jenggot. Nggih. Oh. Mbok kira apa? Lah tekan kene jero abut kabeh. Bapak tak ketok kan min
mindua mataku, ndak patek. Oh, mindua. Nek sing muni wong ayu ki wis ora apa-apa, Pak pokoke. Ndak terlalu terlihat. Nanti Pak Bayu diaturi munggah yo, Pak De. Oh iya cocok. Nanti iki sing berkompeten sing nanggung hidup kita untuk keluarga dan kru untuk 3 hari ke depan. Ya, Pak. Nanti Mas Bayu, Mbak Lurah, Mbak Lurah Teguhan ke Parang Mingga. Nggih, Elah. Nembang sik, Nduk. Nggih, nembang. Sing diantu-antu marang sagung para pamirsa. Kadang YouTuber semono uga Nduk didongake sehat selalu. Nggih, amin. Lancar. Menika saking Jawa Tengah ugi kepo atas sanget. Oh nggih, enten sing saking Sragen niku bapake selalu hadir setiap niken Salindri pasti hadir. Nah. Sehat selalu, Pak. Janten elok nika. Elok. Nggih. Iya. Monggo niki kula kae nabrak kene ra yo? Apa toh? Nabrak piye to? Sepur nek jalure dhewe. Wong sepur liwat nggon kono kok. Enek jalure dhewe. Sepur kok menggok nonton wayang ki. Pangker Rinasa nggih, Pak. Nggih. Rinasa rasa anakmu wedok sing SMP ke suarane yo wis ngene iki. Pangestunipun, Pak. Pengestune piye? Dereng. Nggih. Ya wis rampung leh sekolah. Malah pun rabi kok, Pak. Tuh, SMP iki. kae sing tau dolan karo aku kae. Heeh, Nduk. Mosok. Ya ora apa-apa. Lah jare kabare meteng. Lho, sing ngomong sapa? Onda mana bae kok. Fitnah nek ngomong anakku meteng, malah wis nglairke kok. Walah. Yo. Persudi ya Mas Gareng. Oke. Ngente bosen ah. Piye ta, Dek? Bosen. Lah kok bosen? Lah kita itu ndak ada kebiakan apa gitu loh. Mbok bawa karo jalan-jalan apa karo dirangkul apa karo digang. Nah, kamu kowe mbok yo sing duwe inisiatif to. Ndak punya bodoh gitu. Ndak suka kowe. Nah, aku justru menjaga harkat martabat seorang wanita. Tidak. Nah, tidak bisa. Lah kecuali ini dunia panggung. Dunia panggung. Satu untuk semua. Loh, CTV tahu dah. Ayo ndang digandeng aku. Lah gandeng kowe tawa, aku mangkat kok. Wah, aku ngenteni mbok tawane kok. Asline ket mau ngempet to. Lho, aku ki asline kok ora ngerti. tawa-tawa. Aku ngono wis roman. Wis kemudu-kudu jan aku lagi, Pak. Wong kene iki menjaga kok ya. Njaluk digandrung di roman. Iya, kita roman bagaikan Romeo dan Hawa. Romeo dan Juliet. Oh iya, kok Romeo dan Hawa. Ini iki ora kaya ya wis ke Pak. Wah, patut ora patut, Pak. Iki mlaku bareng jan niken kaya mriksake mbae lanang ngene iki. Ini wong rezeki kok. Rezeki kok. Ora apa-apa. Nah. Bawa. Yen bos
aku ki ngematke sing gagah dadi wong lanang ki sing gagah teteke ki ngene sing tak adepi ki kaya ngene nduk lha aku kulino sing ngadepi nang omah ki wonge mekrok ngono kok dadi iki wis dadi bojomu iki gedhi lho walah Pak mlebu omah ganti dempel lawang kok pripun to sampean alah henggal ratri Lan Kang Mas ning layar kae iya gambare kita berdua bener awakku lek wedaan menyatu bener lah kok kowe kaya topeng ora matuk wayahe ngono kuwi iki diwedhaki sakene kene kabeh diwedhaki ora rata aku menunjukkan lelaki sing tidak sombong nih nyapa ya kok iso mergo ketampananku tak tutup karo labur putih. Loh, tapi aku seneng lek pas saya kita ketemu itu pas di pondokan itu pas ndak make up itu kayak kelihatan ganteng loh. Asine. Wah, makasih. Omonganmu lek ganteng sawang. Luwih ganteng neh lek ora disawang. Oh, tak kira ngelem ganteng ternyata nek ganteng neh ora disawang. Mak ya madhepmu rono. Nah, madhepmu rono. Wis sak kecekele, Pak, sak entuke. Iya. Barang larang iki ya. Wis jan kaya niken kaya ketanu ketemplekan tekek ngene iki malah. Upama kowe duwe anak kaya niken piye? Hah? Kok upama duwe anak kaya niken? Wah, tak jaga awan sore wengi, Pak, tenan. Nang omah tak tutup pintune. Turu ngono tak tutupi selimut. Tak buka tok tak tutup neh ngono, Pak. Aman tak amanke duwe anak kaya ngene iki. Tenan. Wah, anakmu ke ya kok tutup no. Hah? Kok tutup? Tak tutup apa kowe blodos meneh kok tutup. Ayo mlaku karo mlaku cahayu. Kangkang dulu ayo sing kuat gagah sing lanang diteke ayo tak usahake nduk disawang wong akeh ayo di sini anu do mulya ngapa to nang kowe iya sik kurang buri ayo aja ngono ngisi-ngisi wong lanang diteke niken sekrupe kendo sekrupi apa baut dok entang ngadeg kok kan aku kadung kowewe wis ngono peten aja ceblok pokok aja ceblok piye wong iki engko nek ceblok gelungan kok glundung malah ra lucu kok kowe ngadeg kok kadung pewe diomongi kadung penak ngene aku ya kesel anu golek kanca yoga sing babak karo kowe nduk ya enggak mau aku lah beda umur kok Pak lah iya to niken baru belasan tahun ning kudune wong tuwa iki kalah rasa ning menang cara kudune lah iki sing wis pengalaman ngentekke wong wedok akeh piye carane piye cangkemmu lho maksude ngopeni para-para pesinden lho carane piye carane ya kuwi mau nek ngene aku ra kuat carane piye Pak sikil loro no sikil maksudnya piye Pak sikil loro sikil loro kayang no Pak ngene ora ngono kuwi iki mau lah sikil siji ra kuat ya sikil loro oh ya nduk sikil loro nyah ya nyah atuh piye manut bapak to oh sikil loro nggih bener Pak berarti sampean madhep rono merangkak lah lho ndak gitu iki sing dedeg bokonge diangkat nah lho ini sing dedeg ngene malah romantis ada itu suasana kayak neng taman bayangke iki kayak neng taman terus iki nggon lincah nggon lungguhan ngono kae Pak niken dalem iki wong ora buk iki dudu tugu nduk tapi penak ngene empuk kowe penak aku ngampet
Apa-apa kan aku kan oga sajam. Lho iki tenan nduk sing mbok lungguh geger iki nyetrume teko ngendi-ngendi lho. Wong dilungguh geger kok nyetrum teko ndi? Iso teko kene iki cenut. Ndasku iso cenut, Pak. Tanganmu iso kaku ya. Tangan, sikilmu iso kaku ya. Lah, wis ora usah nganggo roman-romanan. Ya. Ya. Wis ora ngatasi. Ora ngatasi, Pak iki. Jamu. Sliramu. Bariki suntik. Aku sehat kok, Nduk. Aku ora perlu suntik. Jajal mlakune. Aku telaten minum bio moringa. Tanan liya tresnani lahir Terus ke apa, Nduk? Napa tembang? impenku nggih, Pak. Injih. matur nuwun Nduk Cahayu, wah jan luar biasa. Ini multi talenta hebat. Kita doakan Mbak Niken tetap eksis sehat jasmani rohani. Nggih. Anu Mas Garing. Napa Pak? Ada penggemarnya Mbak Niken yang luar biasa. Oh, nggih. Ngasta Demang wonten ing Teguhan. Oh. Mbah Demang Teguhan. Ya, diaturi munggah panggung. Ya. Ayo, seperti itu, yuk. Mbah. Dereke Mas Bayu. Keliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berguna. Niku putrane Mas Bayu. Becak dalam bola saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becakku lari bagaikan tak berdiri. Becak, jalan hati-hati. Mangga. Mikir diaturke. Sugeng dalu Pak, nggih sugeng
dalu Pak Bayu, yo gantenge. Ade. Pak Bayu sih. Wah, iki. Lah piye? Pak Lurah to niki? Agemane batik, jin sendal hebat. Pak Bayu niki. Kopiah batik, sendal jepit. Nah, sendal jepit wis rampate ora akur, Pak. Jan iso-iso ning lakoni lho. Siji biru. Inilah yang dinamakan limited edition. Limited edition gaya luar negeri. Kiri kanan berbeda. Ngono kuwi nang Jakarta ya nggawa ngono kuwi, ora yo gumun. Ora kok wernane. Macak ben gak bayari, ben gak nambahi. Kula ki mboten ora nggon serampate, ora nggon sepone, Pak. Apa ngaten? Enek teleke barang kok ya ora ngerti lho, Pak. Ya ampun. Jan elak. Men ora kon nyawer jare. Luar biasa. Ben gak nyawer. Pandungane penting sehat, Mas. Pokoknya yang penting sehat. sampean sehat, awet gagah, awet ngomong anak putu, awet wis entek. ora masalah. Jeneng Kande untuk aku. untu entek niku tidak tua, Pak. Tua-tuane klobok dhuwur tuwa ngesor modot. Wah. Pak Bayu ki masih ora ndek untu lho, Pak De. Ning duwe gingsul siji. Woi, tenan. Lha iki siji. Ya ora gingsul. Lha, Pak. Nyat keturunan siji tok. Iya, ini Pak Lurah. Ini Sehat selalu, Pak. Mbah Lurahnya juga disapa. Mbah Lurah Teguhan. Saking Mbah Lurah putih. Sedherek kula. Kula Lagu napa monggo. wis Waduh. kula niki awale kanca kalih Pak Bayu. Kalih Mas Oke. Bayu. Tangga kanca terus dadi dulur. Jadi jane lurah niki lurah ngetrep, mengki jenengan unggahne ya. Amin. Lah niki tapi di Lurah ngetrep lurah Bejoho komplit. Oh, tapi karena niku wau golek 10.000 dulur. Niki lagi siji kula. Nah. Berarti sik kurang 99.000. nah. Dulur mawon. Nun sewu damel Mbah Lurah ngetrep kali Bejoho. Mbah nuwun sewu, Mbah. Mbah bedo, Mbah ngetrep. Iki apa ganti mic apa pancen suarane sing stereo to? Guys, wis entek apa-apane ya ngono. Telung dino. Entek sak Tapi suarane. patang dino nyalami tamu monggo. Wah, saking grapyake kentekan swara. Garek tribel tok ya, Pak. Lah, ora pandang sendale, sing penting tase ngoten mawon. Nggih. Mbah Teguhan anu napa? Ah, niki Mbah. Lah niki Mbah Oh. bedo kali Mbah ngetrep. Mbah ngetrep. Elak. Mbah Kuansan pun Kendelu, mantuk. Pak. Kendali. Jadi, Bapak. Hah? Monggo. Si Oh, malah. Sungkem kula Bapak. Niki penggemar-penggemare Dik Niken. Iya. Ora demang-demang. Iya. Lah kamu punya penggemar enggak? Ya duwe. Deh. Sugeng dalu Pak Demang. Kuwi penggemarmu to? Demangmu iki. Layak kok padha. Ya wis ben Pak, ya titahe Gusti. Ya. Menika Pak Demang pundi nggih batik. Ah, nang Bedoho. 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 Lajeng menika Pak Demang Ngetrep. Bang reksa desa ngetrep niki. Oh nggih. Nika tasih kuwatah demang-demang Mas, gareng. Oh ngoten. Mboten Nggih. diunggahne sisan, Pak. Nggih, niki mawon riyen. Nah, nggih. Oh ngoten nggih. Nggih. Bergilir. Iya. Kang Mas Ian tingkat Kantun 3 niki wau wis mantuk kabeh. Monggo. Tapi pun titip teng Mbah ngetrep wau. Nggih. Badhe paring dawuh ngersakaken nembang menapa. Nembang napa? Anu. Nggih, Mbah ngetrep niki biye simbah reksa kesan mboten kualat Nggih. niki mungkin. Monggo, Mbah. Lho niki ngumun. Nah napa? Mboten nyangka-nyangka saged panggih kalian penyanyi kondang nasional. Tambah umur. Mboten Nah. nyangka-nyangka saking Mas Bayu Nah. ngawonten pagelaran wayang. Kesempatan. Kesempatan. Mumpung kepanggih Nggih. jenengan sawer. Mumpung kepanggih. Kula malah disawer kula Mbak Niken niku kandel kula tipis e. Lah napa nih sing kandel, Pak? Lah. Nggih niki lho. Heeh. Nggih. Ngersake lagu napa? Mbah. Lestari mawon nggih. Oh nggih. Iki Lestari niku kula ningali teng YouTube niku Mbak Niken niku naik mboten selendang biru nggih Lestari. Nggih, Lestari Oh, nggih. Lestari Nggih, mawon. mumpung Tapi wonten kok- orsene. Buka kitab saged nggih. Nggih, saged. Mbak Niken. Ah, komandane ganti. Betul. Yen komandan Kodim iki jenenge apa anu reng? Ndandim Yen komandane Polres. dan res. Nah, nak kowe biasa nggone nganten iki lak komandan cucuk.
Dadi kowe komandan cucuke jenenge apa? Dan lain-lain dan lain-lain. Ah iki siap e. Ha, miki. Ha. Iki Mbak Miken monggo. Nah. Napa, Pak? Jenengan dadi komandane anu komandan klepon. Iki siap e niku Purbawasesa teng jenengan. Ha. Siap, Greg. Kudu manut karo nikan lho. Lancang samping, Greg. Deh, ora ngerti ta sampe ngendi ngono kuwi takon, ngono kuwi takon. Kanan, kanan, kanan. Lha kok tiba. Ceblok. Lencang setengah kanan. Ngene berarti malangkrik. Ya, oke. Nah, kudu rata. Tegak, Greg. Kilwa jungkat, Greg. Apa kuwi? Skill kiwa maju. Oh, sedikit. Maju sedikit ya, ya. Oke. Signature, Greg. Apa wi? Sikil kiwa nyusul. Wow, nyusul. Iki tengen lho, kene lho sikil tengen kok Siteng berarti siteng. Gerak. Siteng gerak. Nah. Begagah, gerak. Ayo kudu manut. Manut. Yo. Nganwa Pakri. Apa kuwi? Tangan kiwa dokok mburi. Tangan kiwa dokok mburi. Istirahat di tempat gerak maksudnya. Nah. Ngangen rokong. Apa wi? Tangan tengen garuk bokong. Wis manut to, Cak. Nah. Nek ruk-ruke bareng yo. Ya kan garuk-garuk to, Pak. Dekek sithik. Lah gatel ora lek tiga. Aku yo gatel kok. Malah cik semono kok wis gatel. Ayo tegak, gerak. Sudah kita mempersiapkan lagu yang heboh yang nanti tadi suasananya sudah Kusuma Wijaya. Oke. Tadi saya lihat tadi siapa pemandu jogetnya tadi? Mas Gareng. Mbak Lia yang mana Mbak Lia? Halo. Oh itu Mbak Lia. Tadi kurang hot gitu. Iya gimana Dek? Minta diberi contoh. Nanti pas waktu ref ya. Ya. Nanti hadap ke sana. Oke. Hadap ke sana terus agak juwentit. Cocok. Terus Kayak contohnya Dek. Oh ini diprakteknya bisa. hadap Ya. kiri toh kiri. Kiri. Hadap kiri semua. Praktek dulu. Oh, jendite piye? Ya, Bokongnya sing jendit, bokongnya juwentit, jan jendit-jendite. Yo, jedit. Ya. Gerak. Wis, modar karepmu. Terus mari ngono goyang. Iki sik lagune apa sik? Oh, bokong semok. Coba. Kendangane Mas, bokong semok. Kendangane Mas, ya. Bokong semok. Mas, sing kalem. Bokong semok. Bokonge sapa semok, rambut disanggul. Sanggul munyer yang ngangkut cocok. Asik. Ayo sing bareng moh aku. Bokonge sing bareng. Sik, ora kompak. Kiri kanan itu harus bareng. Ya. Jadi di depan mungkin ya. Ayo. Contoh, ya. Bokong semok. Kiri, Sopo kanan, rambut disanggul. puter. Sanggul yo Puter. ngangkut cocok. Puter. Nah, Asik. bokong semok. Asik. Bokong semok. Ya. Rambut digelung digelung miring. Jendit nih. Jendit. Sopo bae Terus. keberkang mas Kanan, kiri, kanan, kiri. kuat mbak. Lino. Bokongmu ki lho ndi? Iki karo iki goleki bokonge ora ketemu. Gelundung Mas paling. Ya. Oke, ayo.